kanggo wong liya yen ora iso nulungi aja nganti ngerusak Gusti Allah ora nate adoh sing adoh kuwi atine wong sing lali sembahyang rejeki kuwi ora mung pangan lan bondo nanging uga sehat lan tentreming ati elinga saben sujudmu kuwi bekal kanggo uripmu sawese mati yen awake dhewe nindakake kabecikan marang wong liya bisa wae wong kuwi ora mbalehake kanthi becek, nanging Gusti Allah bakal ngutus wong liya kanggo nindakake kabecikan marang awake dhewe mula tindakno kabecikan sanajan cilik awit awake dhewe ora ngerti kabecikan sing oleh ridane Gusti tresno lan pangayoman ibu ora ana tandhinge Soko kono kue sinau rasa sabar lan tulus. Ojo lali ibu ikut.